Gunjuk Bapak Ibu ingkang sampun pinarenggah kasikecaken anggenipun lenggahan kanthi skecol mertika sinambi mirsani kridane para kadang mulya laras manunggal ing dalu menika kawis tinggal bilih ingkang rumagang karya menika para putri-putrinipun mulya laras manunggal ingkang sampun gegladen wujudipun kabudayan ingkang adiluhung ya menika karawitan. Sampun sawetawis dangu menika anggenipun gegladen pramila ing dalu menika dipun tanjakaken ngaten nggih. Pramila mugi-mugi kanthi semangat ingkang luar biasa menika mangke kanca-kanca utawi pengerawit-pengerawit putri menika mangke saged nderek nglestantunaken kabudayan ingkang langkung sae menika. Mugi kabudayan kang adiluhung saged lestantun ngantos sak jenjang dugi anak putu kula panjenengan sedaya. Mangke kepareng badhe nderekaken kredane para kadang perangkat ugi Bapak Lurah ing adegan ingkang sepisanan. Paripurna mangke kalajengaken kanca pengerawit mulya laras manunggal ingkang kakung. Sedyanipun mekaten. Ugi katuraken wilujeng rawuh kanca perkadang Sutresna Budaya Langan Beksa ing Laladan Karangpatian keparenga daya-daya lumebet ing wisma pahargyan namung langkung rumiyin keparenga mancing sasana Gembul Beja Ndrawawina langkung rumiyin ing mangke paripurna dahar keparenga enggal tumuju dhumateng sasana Langan Beksa mekaten. Kinarya ngrantu rawuhipun Kidemang Karangpatian ugi monggo Bapak Lasirin kalajengaken lelipur sesarengan ibu-ibu mulya laras manunggal. Menika kawis tinggal seragamipun nggih enggal jan saking semangate ini saja iki. Nggih. Pramila iman-iman sanget bebida menika mboten dipun lajengaken. Kudune nganti wasis saestu sembarang gending saged minangkani. Ngaten nggih ibu-ibu sedaya.
Sepisan malih kaaturaken wilujeng rawuh kunjuk para kadang sutresna budaya angen beksa ing laladan Karangpatian mliginipun ing Laden Kepung lan sakiwa tengenipun kaaturan manjing ing sasana Kembul Bujo Ndrawina anggrahabi pasugatan ingkang sampun kasamaptakaken kasekecakaken anggenipun dahar paripurna mangke daya-daya tindak wonten ing sasana langen beksa.